gawe pesenan tekan orang baik sisan dibagi-bagiin. Ceritanya ki wingi ki aku oleh DM saka orang baik bes. Lah orang baik ki takon, "Mbak pesen es teh terus dibagi-bagiin bisa ndak?" ngono. Lah sapa aja sing ora seneng dipeseni kaya kono. Lah ya tak jawab saged nemen bos BTW iki jenenge ireng po awi resik soalnya iki biasa nggo nyentongi guys sih es teh dadi niki ireng padahal wis tak resiki terus tapi kayak sewo toh ha. Terus ceritane aku nih orang bayi kan kosong rabes tak takoni dan jenengan ke sinten nggih let dijawabi rahasia mbak ngono ya wes aku ra takon maneh bagi-bagi ini ora tak video ya bes soalnya orang bayi pesen ora oleh di video ya wes alhamdulillah semoga orang baik dilancarkan rezekinya ya. Makasih banyak.